Apa wonge sing ora kuwasu melang ngerti ndika bakal adoh aning parang ngayahi tugas netepi kewajiban minangka satriya kang kudu berjuang. Mong pujiku marang Kang Maha Kuwasa, rahayu pasuki sliramu ning kono, atos saka kodolan rencana kalis ing rupeta. Setahun wis tekan titi wanci, tak suwun sliramu enggalo bali. Aku ning kene tansah setya ngenteni kepak tresno muga bisa urip mati. Janji lan sumpah prasetyo ora bakal aku citra sineksen indahing candi selo griya. Aku ora bakal lali ngugemi kastyaning ati bebarengan urip mulya ing salami. Mong pujiku marang Kang Maha Kuwasa, rahayu pasuki sliramu ning kono, atos saka kodolan rencana kalis ing rupeta. Mong pujiku